Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat ya ibu bapak, tasik semangat ya, sepindah maling ya ben semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya matur semanun. Wilujeng dalu ki bapak kalian ibu masyarakat pundi mriku. Tugu nggih. Nggih. Wilujeng dalu ugi bapak kepala desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu sedaya. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi ninggal katresnan.
Sugeng dalu Mas Jono. Nggih, dulu sing dalu. Neng Dias, si kecil. Gimana? Suaranya sudah kelihatan. Saya banget benar, saya pokoknya. Nggih, matur suwun Neng Dias sampun ngaturaken tembangipun. Ninggal Katresna. Ninggal Katresna. Nggih, alhamdulillah. Dik utawi dik ya cicil neng. Nggih, mboten apa-apa. Soale cek legan, cek plat kuning kula. Plat kuning iki kan. Nggih, matur suwun dumateng masyarakat Juwono. Tugu Juwono. Lengkape ngoten. Tugu Juwono nggih matur suwun. Telepon nika menapa? Dalu niki Budi Wijaya tampil ten dusun mriki malih. Kurang lebih sudah 5 tahun LBWJ gak pentas di sini no. Oh nggih Mas. Saya baru ingat pagi-pagi loh. Koyoke aku ya. Berarti nate mriki nggih. Sampun nate mriki. Sampun nate mriki. Waktu Abah Sahid dulu. Oh waktu apa nggih. Saniki gantos putrane Abah Didik Purwanto alias Mas Gundul. Mas Gundul piyantune ganteng. Nggih. Baik hati dan tidak sombong. Nak ngono abi-abi. Ya nggih. Nggih alhamdulillah niki Budi Wijaya yang masa kini nggih Mas nggih. Yang masa kini. Nggih, selalu terbaru dan ada yang terbaru di belakang saya niki napa Mas? Videotron no. Videotron Budi Wijaya sekarang sudah pakai Videotron. Harus mengikuti zaman ini sudah modern. Nggih. Kita harus mengikuti dituntut dengan kemajuan zaman no. Alhamdulillah nggih campur sarine nggih wonten jaranan rumiyin nggih Mas. Pembukaane lengkap pokoknya wis. Nggih. Nggih, langsung kemawon. Nggih, monggo niki. Kita kasih kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Bapak Panitia ugi Bapak Kepala Desa perangkatipun menawi ngersakaken lagon campur sari semonggo Bapak. Nggih, monggo. Oh, kula aturi minggah. Gak penasaran loh. Nggih. Tibake oleh ya munggah panggung boleh. Oh, asal. Tapi khusus untuk Bapak Panitia ugi Bapak Kepala Desa. Nah, begitu ceritanya Bapak. Monggo yuk yang lainnya duduk di bawah. Duduk. Ayo Mas, keprai Mas. Yo. Ketua Panitia no. Nggih niki Bapak Ketua Panitia. Monggo Bapak. Monggo Bapak Ketua Panitia, Bapak Sukoco. Bapak Sukoco. Pak Sukoco. Yang mana beliau? Teleno. Nggih pun ini Bapak Sukoco. Monggo Bapak. Nggih monggo. Langsung nggih sat-seti mawon. Asoy. Yes ya Mas. Nggih, pripun? Nggih Mas niki Bapak Panitia nyuwune nyidam jemblem. Wow, nyidam jemblem. Kelihatan sudah kental sekali Pak, sudah pegang mic. Nggih. Pak Piyambak. Nggih. Nggih monggo. Monggo Mas. Delewung. Nyidam. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tarik Mas. Let's go. Monggo balikan. Monggo
kowe sing kanggo cocok mesti wae cocokmu yo enak tenan asik yo jemblem sing mbok gembolku penasaran opo yo tenan kowe kotoran cocok nyawang kowe sing patut cocok mesti wae cocokmu yo enak
Yo cemblem sing mbok gempol kuwi. Enak kebon ini. Yo cemblem sing mbok gempol kuwi. Kena jamblomku langsung black wonge Mas. Oke, nyidam sebelum gini. Nyidam jamblom sampun. Ternyata suantene suaranya wow, saya banget. Nggih kados MC Mas. Berarti sering kulino karaoke Bapak ini. Kados ngoten. Oke, untuk saudaraku Sabu, saudara Wijaya. Nggih, terima kasih banyak sudah jauh-jauh hadir ke sini. Sudah request nih dari sore. Ada yang minta asmara. Juga yang di belakang tadi minta apa itu? Lagu yang kedua. Ya wes. Enten apa? Boten mangke kula tanggetan ini. Oh, sing di belakang. Heeh. Ten mriki enten jambu alas, Mas. Jambu alas wow, oke, spesial untuk Bapak Pak Brengos. Pak Frank. Aku gak paham jenenge tak dulu Pak Breng ngono ae wis. Nggih gampil ngoten, Mas. Heeh. Nggih pripun panjenengan Bapak panitia dulu nih. Nggih niki nyuwune pedih. Pedih. Nggih. Wow. Jan wis pedih bae. Sakno. Nggih. Cari jawian kuli bener. Sik Mas. Biru ning sindene sinten siji iki ngrowndingan jan. Heeh. Nggih dari belakang ada yang minta egone wong tuwa. Oh nggih siap. Mangke diladosi. Berunding dulu. Niki nyuwune kawin kontrak, Mas. Kawin kontrak. Pon dilo nggih. Aja obong-obongi maneh. Musisine bingung. Bingung mangke. Wis disiapno yuk. Napa niki bae yang Kawin kontrak, Mas. kawin kontrak hampir Nggih. sama benang merah. Ayo Pak. Ayo Pak tak kontrak dulu Pak. Sak minggu ae ya. Punya pena tak terus ngosak uang. Waduh.
Bapak Sekdes. Oh, Bapak Sekdes. Kali Bapak Kepala Dusun Jono, Bapak Gatot, monggo. J. Oh, nggih. Nanti duwe gorong entek kok. Mas. Nggih, Neng. Pripun? Niki wau tasih enten Bapak Gatot dereng mriki lho, Mas. Monggo. Panjenengan Bapak Gatot yang jadi tangga. Nggih. Sekalian Bapak Sekdes. Bapak Sekdes. Oke, untuk Bapak yang dari Sawung Galing, yang minta tadi Jambualas ditunggu. Dari Abah Suhud mintanya Asmara ditunggu juga. Mohon perhatian. Ya. Konco-konco perangkat desa beserta BPD semuanya harus naik ke atas panggung untuk menghormati warga Dusun Tugu. Monggo, Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak Ketua BPD dan semuanya. Yang sudah dipanggil. Yang sudah dipanggil dipersilakan naik. Dipersilakan naik atas panggung Budi Wijaya. Dari Bapak Sekdes Lagunya apa?
Gubuk Asmara, Bro. Gubuk Oke, Asmara. siap. Gubuk Asmara sih. Oke, monggo yuk dulu. Request bagi Gubuk Asmara. Ayo, kanca-kanca PPD. Bapak Iwan, Bapak Suharto. Yen lewat aku kelingan kuku kai yen tak leren nek jaga mbak tulisan warna abang dek kondo kasih sayang jenenge Gubuk Asmara biyen kae kok aduh tresno tanpa batal tanpa krasa kok abote ke Taman Asmara Gubuk kae nganti besok tarik ora bakal lali Gubuk kae kebak krita waya wedi nganti jagat rino catetan sajroning ati catat tuntut saya merahati aku kowe dadi garwa merga leren ning Gubuk Asmara. Yen lewat aku kelingan Oh iya. Gubuk kae biyen tak leren nek jalan kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge Gubuk Asmara biyen kae tanduk-anduk tresno tanpa batal tanpa krasa bot abote ke Taman Asmara Gubuk kae nganti besok ora bakal Gubuk kae kebak krita waya wedi nganti jagat rino catetan sanjroning
gak komplit kancane gak enak nyambut gawe nek wong telu perangkat ya. Ayo Bapak BPD. Nah, mosok lu nggotok ae. Sana Pak Lurah lho gono kancane endi anak buah iki. Iya, kodok rewange. Kula nyuwun anu Bu Titik napa? Master Mendem. Master Mendem. Nggih. Nggih, monggo yang sudah dipanggil. Sesaran kali Bapak Kepala Desa. Monggo Pak Kasun Sudarweni, Kasun Tugu, kalian Bapak BPD, Kersane monggo ketinggal Pak kompak. Suwanto. Mboten napa-napa, mingga mawon nggih penghormatan Nggih, Bapak. monggo pundi niki piyantune Bapak, monggo langsung kemawon Pak satset buat-buat. Mungkin saderenge lagu kula batesi lho. Nggih, Jenengan monggo ngerti. Pak. Mboten napa-napa. Pak Kasun. Pak BPD, Pak Harto, monggo. Bapak. Manusi. Apa sudah ada pergerakan Bapak? Monggo Pak Kasun, terutama Pak Kasun Tugu. Nggih. Monggo nggih. kali nenggo Nggih. langsung dianu Pak. Request Master Oh, Mendem iki duet. Pak. Oh, bukan. Oh, bukan ya. Oh, saya kirain. Selamat datang untuk Mama Hera. Kemarin bulan berapa nih? Awak dewe nih. Desember, Mas. Mama Hera. Monggo Pak Wakil. Ayo Pak, monggo. Aku wis teko cium meragi cilaka. Aku wis matur Wakil suwe Pak BPD. wis taturi cilaka kemari. Banjur ngujukin angin dadi megane. Ora tak kagas penting sesuatu berat. Ora tak anggap penting anak bojo bareng. Ojo munafik nuturi kaya punyai. Ditopi wae yen denger wis saling. Tinggal jauh Kate haji gak melete. Ojo cekangan dirimu. Wis tak cukup kelelagonku Bayu. Andai bener kandamu. Pergo mendem usahamu. Tinggal kanca bulan
tuturi kaya bunyai tapi wae yen denger wis sare dhewe Ayo ditangan dengan gembira. Ayo. Asik. kanca kulenen nonduga wong ake wae mendem wis ora rumah matur suwun Nggih, matur semanun. Mister Mendem sampun kula. Permintaan ngujiwat, Mbak. Eh? Oh, ngejiwat. Nggih. Jiwat versi ini koplo nopo langgam. Gino, boten pamer gak juga gak sombong. Nggih. Tugasnya LBWJ dan daerah Nggih. Cinandang. Cinandang, Mas. Undang-undang apa? Nggih, Cinandang. Tapi ya rek bebas iki. Jadi tanda itu pauin terlek nganyang. Oh, dilaku. Oke, Nggih. matur sebenarnya Pak. Besok tugasnya di Desa Cinandang, Nggih. Jawar, Biladong, Mojokerto. Nggih, pun sering ya, Mas. Ikuti terus streaming dan story ini bolo-bolo. Siap. Oke. Nggih, Mas, yang diminta lewung. Loh, Diganti lewung, oh Mas. diganti lewong. Lewong. Nggih. Diganti lewung. Kebetulan campur sarinya lewong antik. Lewung anti kalau Yang diminta lewung. lewong. Untung sing iku gak lewung. Aman deh. Yuk, Aman. monggo. Aman nggih? Aman po. Aman. Asik. Lewung sudah siap. Siap no. Lah dirimu gak temen lagi, gak temen. Lah dirimu depan lagi. Ayo no.
Iku apa stres lah? Gerigis, bro. Gerigis. Nggih. Gerigis, Setelah gerigis mangke tembang terakhir jam 12 gini. Waktunya nggih sampun Pernah sing nyanyi ta? Oh. Nembang piyambak. Oh, gerigis. Gerigis yang diminta. Nada Jawa beliau. Nada Jawa. Untuk warang gonoku dirimu sebagai background aja deh. Apa Mas Afa? Warang gonoku dirimu Siap. sebagai background. Iya. Bapaknya nembang piyambak nyanyi sendiri. Nada Iya. Jawa. Iya Mas. Aku ya bisa kayak MC kayak tadi. Oke, monggo yuk dulu sacet kalau. Mangga bala. Gerigis aduh hutan saya suwe ada tutupe aku wanita apa tahan dirasakno eman-emanku ini eman-eman kari seruan cari riko kalisan aduh ojo buat jodoh sing bakal kalian kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis riko mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis ati pikir apa terasa gerigis aduh hutan saya suwe ada tutupe
kau mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis aku dipikir apa terasa kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis tungri kau mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis anti pikir apa kerasa Matur suwun. Matur nuwun. Heeh. Nggih, matur suwun. Gini, ngapunten sadèrèngé wedalipun nggih samut dalu samut telas. Untuk yang minta jambu alas Pak Asmara kemudian ibu orang tua makin terbedayan serba-serbi nggih. Nggih. Pas 3 buah lagu. Mas. Nggih pripun? Ngapunten iki wau enten titipan terus e. Pripun? Nyuwune cincin putih. Mangke. Nggih. Mangke terbedayan. Mangke Pak nggih dirantos. Nggih. Berarti 4 lagu gini. Ada jambu alas, ada asmara, juga ego orang tua. Satu rap mawon. Oke. Nggih. Yuk, monggo mboten sampun dalu yuk. Dene wong set monggo. Trompete, Mas.
Tak sawang-sawang kowe ganteng tenan rasane aku pingin kenalan ning ludrukan wong ganteng nganggo klambi abang yen ora kliru aku tau ketemu nalika kowe nyawer kancamu kowe nyawer karo guyang-guyu esemenmu pancen bagus karo guyu senadyan awakku kebak tatoan rata tenang ananging aku isen duwe rasa sopan senadyan aku iki sinden ludrukan nanging aku calon jutawan wong ganteng aja sumelang melu aku takjak nyinden ludrukan jaluk HP mesti keturutan angger gelem ora mangrasa ngawulan senadyan awakku kebak tatoan rata tenang nanging aku isen duwe rasa sopan senadyan aku mung sinden ludrukan nanging aku calon jutawan nanging aku calon jutawan awas Jelo bos.
Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk, yuk. Jos. Oh, yuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.